Oh, ini. Kesini, kesini. Eh, sini gak apa-apa sini. Sini, sini, sini. Ah, op. Kono kono, Pak. Wes, op, op, op. Tenang, tenang. Op, op. Duduk, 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 duduk sini wae. Ya. Alah, iki malah masih pin sini aja deket Pak Bupati, eh. Ngerepotne petugas. Coba kita tanya dulu, eh, sik mike ndi mike? Mik, Pak. Oh ya. Wes wes, ya Allah, cah, kowe iki roh wong wedok ngono berik-berik. Kaya wedhus njok kawin ne. Biasa ngono lho, biasa ngono, tenang. Iya, Mak, kayak nyapa fotoku diangkati kabeh ngono. Beh. Saya iki sak dereng ngaji ngeten niki ya, intermezzo gitu Pak Bupati, gen penak uteke adem. Tapi seratek loro wetengku. Aku dongakno sehat to, Cah. Ayo dongakne tenan apa ora kowe? Umpane nek aku lara malah marem lho modelmu. Pusat gering jarene. Pusat piye to iki aku? Salam, yang mana, Pak? Coba. Selamat malam. Ya, selamat malam. Ini Mbak siapa? Fide. Mbak Viti. Fide. Vicky. D. Fide. Fide. Iya. Fide. Iya. Kok, nah, lengkapnya siapa itu? Bunga Kavide Krisna Putri. Bunga Kavide Krisna Putri. Krisna Putri. Wah, angel jenenge ya an. Modern. Mbak Fide, agamanya apa? Saya Hindu. Oh, Hindu. Iya. Berapa orang yang Hindu? Saya saja. Ini yang lainnya Muslim? Iya, Muslim. Kemana? Kenapa Mbak Fide kok kesini? Gimana ceritanya Mbak Fide? Ceritanya... Coba bentar, wis ojo jawab Pak. Jadi beberapa kali itu lihat di TikTok, lihat di story-story IG teman-teman tentang tauziah atau ceramahnya Gus Iqdam. Yeah. Itu sangat umum, maksudnya nggak terlalu Islamik banget, bisa ditangkap oleh yang non-Muslim. Terus kadang juga sampai lihat di live YouTube-nya, kadang pulang kerja gitu nonton sampai ketiduran. Oh jadi itu kalau bahasa kita istiqomah itu. Berarti sering nonton saya? Ya kalau dikatakan sering setiap hari ya enggak Gus. Ya enggak. Iya. Ya cek kerep ndelok fotone dheke ya. Piye terus. Ya lebih seringnya itu lihatnya di TikTok, terus lihat di story-story teman, sama ya live YouTube. Paling ya pas pulang kerja gitu aja. Aslinya Mbak Vide itu rumahnya mana Mbak Vide? Saya Talun. Talun, Hindu ya? Iya. Talun, Hindu. Ini ketemu saya pertama kali ini? Pertama kali. Biasanya lihatnya di story-nya Kak Krisna Patria. Oh Kak Krisna apa ya agamanya itu? Islam. Oh Islam kalau Kak Krisna ya. Iya. Oh biasanya Kak Krisna itu bikin story terus dia lihat. Iya, sebenarnya minggu lalu Kak Krisna ngajak ke sini tapi masih belum bisa. Ini tadi di Sorsengon. Di mana? Enggak, sama Mas Niko. Di dalam rumah? Iya, sama Mas Niko Kim. Loh, jenengan MC juga? Bukan. Apa? Penyanyi? Bukan. Biasa, orang loh, biasa. Penyanyi tak kau nyanyi? Enggak. Oh bisa nyanyi? Apa biasanya lagune? Apal semua? Oh Hindu apa? Gimana ini komentarnya untuk panjenengan yang non Muslim melihat pengajian acara rutinan di sini gimana komentar panjenengan Mbak Vidi? Komentarnya mantep pol karena bisa membaur dengan semua agama. Jadi toleransinya tinggi, maksudnya ini majelis nggak harus Islam aja, tapi juga merangkul kalau yang mau non Muslim mau ikut juga boleh. Mantep pol Gus. Masya Allah. Terima kasih Gus Iqdam. Terima kasih Mbak Vidi. Alhamdulillah berarti iki enek kancane neh. Sering-sering aja ke sini, Senin malam Selasa sama itu Mbak Natali itu juga Nasrani itu. Terus banyak sekali di sini itu teman-teman kita itu yang apa itu? Ya Allah. Non muslim itu banyak sekali di sini. Oke, ini untuk Mbak Vide kasih apa ya? Dikasih jodoh aja nggak apa-apa, Gus. Gimana? Sama Pak Bupati dikasih nomor WA. Lah, seisoe Mas Ipin iki yo. Nggo bali. Dalem? Oh, minta jodoh. Oh, jenengan minta jodoh. Iya. Tak carikan mau toh? Mau, Gus. Oh, nanti yang ngakati saya. Ya, boleh. Oh, boleh. Oh iya ini. Umur Gus. Berapa jenengan? Saya 25, jalan 26. Pas-pas piye ngoco. Rupamu nyepres kabeh koyo ngono. Kok enek wong muni cah wedok muni selawe, pas. Kowe iki jan masak raup ra tau kepedene kliwat. Muni pas. Suwi-suwi aku dhewe sing pegel karo kowe. Iki emosi wong e. Gimana? Ada apa yang disampaikan? Jadi gini, Gus. Gimana? Sedikit curhat. Sebenarnya saya kesini juga minta ini sih, penerangan kayak lampu gitu penerangan. Gimana? Gimana? Jadi gini, saya takut viral terus dihujat, Gus. Oh, gak masalah. Gus Iqdam itu banyak yang hujat tetap hidup kok. Gak usah khawatir. Dekeng anake dhewe Pak Jibeki lho, beres. Rasa khawatir lah itu. Jadi gini, walaupun saya non muslim, sebenarnya keluarga saya itu banyak yang muslim. Sebenarnya saya pun keinginan untuk mu'alaf sudah lama, tapi piye? Tapi ada satu dan lain hal yang belum bisa saya mu'alaf untuk saat ini, gitu. Ada beberapa hal. Iya, beberapa hal yang ya intern, gitu. Terus beberapa hari yang lalu, beberapa bulan yang lalu, saya itu dekat dengan seorang laki-laki yang muslim. Nah, terus? Piye? Yang saya anggap bisa menjadi imam saya. Karena saya gini Gus, kalau saya dulu prinsipnya dari dulu begini. Saya ikut kamu nggak apa-apa, tapi kamu tahu bahwa di Islam ibadah seorang istri adalah tanggung jawab suami. Apakah, saya sudah pernah bertanya, apakah kamu siap untuk membimbing saya dari nol, untuk mengenalkan saya dengan agamamu? Hehehe, kowe iki nyapa to cah kaceren tuwa iki. Tak antemi lho bang ngono ae. Iki sing ditakoni calone Vide iki lho, kowe mah siap. Slowen di indokmu kene lho. Ya terus De, piye De? Gitu. Garai mumet kowe iki. Aku kadung serius lho, Pak. Tak antemi tenan kowe. Ayo. Awalnya bilangnya siap, belajar bareng. Terus ketika sama keluarga saya untuk diyakinkan lagi jadi serius atau enggak, katanya keluarganya yang enggak siap menerima saya. Wah, berarti cintamu terhalang restu orang tua. Ngene De, sebelum janur kuning melengkung masih ada kesempatan. Tenang. Jodohmu dikawal ST. Amin. Ora usah susah. Mulai saat ini, kamu Senin malam Selasa istiqomah saja. Dan ketika habis itu, kita istighfar itu, saya masih mesti ngasih kesempatan untuk berdoa. Dan berdoa pakai agamu masing-masing aja. Di dalam hati itu loh Deh, mintalah yang terbaik. Artinya apa? Ketika memang calonmu mas itu tadi, calon imam yang katanya sudah ready tadi, itu kok memang terbaik untuk kamu ya akan dilancarkan oleh Allah. Dan ketika memang belum baik, ya nanti akan datang Arjuna terganteng untuk Vide. Amin. Gak usah susah, tenang. Tapi gini Gus. Tapi demen tenan kadengan karo kuwi. Ya piye lho, Gus, kadung nggak yakin terus diyakini, terus ditinggal plus. Wah, ya wis gampang-gampang. Itu gampang itu. Tak ewangi donga engko. Tapi ngono, engko nek kuwi, tapi kalau nanti ada restu dari orang tua, kamu memang harusnya mualaf nanti. Iya, keluarganya itu kan bilangnya katanya suruh cari yang seiman. Nah. Sedangkan saya dan keluarga saya itu sudah bilang bahwa saya siap untuk menjadi mualaf, tapi jawabannya tetap cari yang seiman. Sampai keluarganya itu bilang sing Islam ket cilik lah. Iya. Woe ngono wis gampang. Iki calon maratuamu nyawang kok pisan. Bengi iki wonge nyawang. Poh, iki wis ngene calon maratuamu. Poh, le, tibakno niate tenanan. Tibakno dekengane busat, beh, khawatir iki wis tak iyani daripada Gus Iqdam mara rene. Daripada mingko Gus Iqdam karo Mas Ipin mangkat, malah video dipek Mas Ipin selesai. Mas Ipin malah langsung salaman karo aku. Enek-enek saudara Ipin iki mumet tau. Wis, tapi tenang deh, tenang, kamu tenang aja wis gak usah khawatir. Gampang enggak ada. Tapi bilangnya gini loh, Gus. Piye? Kaya enggak enek cawe wedok liyane saiki. Ngono lho, Gus. Piye? Katanya bilangnya gini kaya enggak enek cawe wedok liyane ae. Aku iki minusnya nang ndi to, Gus? Tenang. Iki lah ya. Aku ini minusnya ning ndi to? Ya kuwi, awakmu mlebu Islam bengi iki beres kuwi. Tapi aku ya ora meksa. Wis ngene, Dik. Ya kayak jamu. Sehat dekengan pusat iki. Iki madune sapa iki? Lah moro-moro ning sanding kuwi lho. Deloken. Iki wis izin apa urung iki? Moro-moro enek madu sedep niki lho Pak Bupati. Madu sedep sehat dekengan pusat. Enek-enek. Duka niki asli ora. Dekengan pusat iki tapi maksudnya Gusti Allah, ya toh. Wis, kamu setiap hari minum madu ini. Ya toh, De. Iki. Aduh. Niki tak kei skincare. Sama skincare. Wis macak. Terima kasih, Gus. Aku tapi bingung ngene lho, Dik. Sirku tak kei solusi, tak kei wirid, wiritan-wiritan. Amalan-amalan. Lah tapi kan wi amalan nek wong Islam to, Dik. Ngono lho. Permasalahane saiki kuwi. Lah engko nek ngene tak kei amalan seminggu, calon maratuamu wis tenan. Nduk Vide, anakku ready nggih awakmu. Tenan lho wis. Lho, takok dhewe, kene gampang jitu apa ora? Muni ora tapuki kene engko. Lho. Tenanan takono cacah iki lho. Takono Pak Jibeki lho, gampang jitu kene. Tapi yo kuwi mang arep tak ijazahi amalan, namanya ijazah. Diijazahi amalan yaitu tadi, Dik. Kita beda. Ya udah, wis gampang lah ya nunggu kamu. Matur suwun, Gus. Ya, tapi kalau kamu kapan disampaikan ke jodoh saya aja. Siapa tahu jodoh saya ngelihat. Wis mesti ndelok iki wonge. Wonge ndelok areng ngene, Dik. Hehehe. Poh perjuangane sampai omong ning ngarepe wong ewon koyo ngono, tapi ra apa-apa. Nek ra ngono ngene, Dik, nek pancen awakmu sir Islam tenan, mlebu to, mualaf tenan, engko ndonga tak warai tata carane ndonga, golek jodoh sing apik karo nata ati, des apapun yang terjadi insyaallah aman-aman saja. Jane ngono, tapi wis engko mulih pikir neh. Jeke gampang e, Dik. Ora wayahe nek mikir kuwi saiki, mumetne petugas. Cacah selak mulih engko. Wis ngono ae, apa neh, Dik? Wis ngono ya. Nggih, pun sampun. Enek sing kok takok neneh apa neh? Mboten, pun dungane mawon, Bos. Semoga cepat dapat jodoh yang terbaik pilihan Tuhan. Amin. Amin, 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 amin. Kira-kira kapan-kapan sirene neh ora? Ya, kalau ada waktu. Kesini lagi. Kerjanya apa toh kerjanya? Saya di BRI. Oh, BRI. Iya. Cocok. Wow, cocok iki tukang utang. Rai-rai nasabah. Dekengane BRI. Ora masalah ya toh, penting awake dhewe urip ya toh. Ora masalah. Bolak-balik ning kantor ora nabung salah pin ae. Bangga salah pin ae sampai keblokir. Lah ya ora enek saldo sing disalahne ATM-e. Mesakne aku. Uripmu kok susah kaya ngono cah. Tapi kene yo iya. Awake dhewe ngene iki bareng-bareng penting awake dhewe iki duwe Gusti Allah, ya toh. Wong gagah. Niki Mas, sungkan aku beh enek wong ayu bangga kok tokne dhuwit. Mas Ipin ngetokne dhuwit wis iki wis. Wediku dikira mahar jarene Mas Ipin. Bupati sitok lamis ya. Bahaya iki kancaku iki, sahabat Ipin iki. Beh bahaya. Upin Ipin ae dhewe. Malam ini kita kayak Upin Ipin ya toh. Sujokno ae dhewe iki serabi, rong rabi bahaya lho awake dhewe. Tempuk ngono bahaya. Iki sitok Gus, sitok bupati. Iya, bahaya, gak bahaya ta. Wis ngene nganu kamu di belakangnya, kalau di depan nanti buat sawang-sawangan bahaya kamu. Iya, Gus. Kamu di belakang di Pak Twen kok toto ning ndi ngono lho, Pak? Aja ning mobilmu, oh, wamleng iki. Wis kamu dengarkan ngaji dulu tapi ini ngajinya bagus. Apa ning kono ya? Nggih, pun manut. Ning kono gak apa-apa. Mboten napa-napa. Ya wis, ngono wis. Aman ngaji sik.